yo miring yo Kak Mel. Capcus Mas ayo Mas
botol keklonjor kegeden kempol ayo mas kijing miring sampun ya mas kijing miring ini rombongan Boyolali yang kucintai Warga besar Persada nggih. ini Thomas gak apa-apa mas lali aku penyanyi ini lali Lanang wanang dhewe. anak wedok dhewe kok kan lagu mas nah anak tak sekolah ke sok yen gede nyambut gawe pamit anjing sayang aku disayang-sayang liwas tak sayang kau punya orang
nggih, ngundang anak nggih, sampun kantor spesial buat Persada Boyolali. Mas Niki Bagus, Pak Bos. manis. Oke, dikasih lewo. Lewo. Puji Laras. Buat Pak Widodo, Mas Aris. Monggo Mas. Berdiri Mas, jumeneng mriki. Pak Mindi. Bapak. Oke, Mas Kumis. Mas Kumis. Mas Bagus setor. Oh nyuwun digedrokke. Oh nyuwunnya digedrokke Mas niki Pak Win. Mas Aris. Basmin sabda pandita ratu mung sliramu dadya ing sisihku mugi kosih lelang Lo Kanjeng Kundur lho, Den Bagus. aku bakal kinowo Puji Laras. Monggo. Pak Bosku, Pak Win. Monggo Mas. Sekalian Mas, monggo joget. Dadi lewang atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku goda ati rinten siang telu hinggaran jiwa raga Mas Aris. Mas Aris, Mas Wi. cabut Mas Aris. Kak Edi. Dibagi rata Mas Aris. Jen. Bablaske lagu nopo? Bablaske lagu Aku nopo, belum. Bapak? Nopo? Hah? Oh bisa. Badai biru inci, Nggih, saged. berarti niki hop.
Niki hop Mas. Badai biru. Sabtu Badai biru. Gas, gas, gas. Gaspol. Ayo Ibu. Bapak ikutan joget. Bapak, monggo Bapak. Ayo yang dulu. Ayo Mas. Ya ampun kita kayak sebaya ya. Sing sedino kanggo wong liya. Iya, matur. J bojo loro minangkani pambutan spesial buat ibu nggih, keluarga besar saking Lebak Bulus nggih. Pos katon bejanen bu Brakaton mencoro nimas Wirakane sinawangan abosani Yen pesengot minggu patut nyopo Jamik komraati aduh lestari yo tanlilo bisa bebasaane kalingan godhong lembar nimas kaya wos kancatan rasa pacaane sarawasi Jrobat ben ku tansah umur nimas wis lumayan ambon nimas ora Masih spesial buat kedua mempelai guys. Sekali lagi selamat berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang sakinah maupun warahmah. Lama pos katon bejane yen brongkaton
Nadyan kebiasaane kalingan kodhok sak lembar nimas kaya wos kancatan rasa Ini spesial buat dulur-dulur pencinta live streaming yang masih pandang terus di channel YouTube Puji Laras Official. Tentunya sekali lagi terima kasih, salam sehat, salam budaya, salam kompak selalu. Pacaane Sarawa Asri Surabaya tenku tansah Yes, tinggal lakukan kadung terus nonggi bersama Puji Laras Samposari. Puji Laras Campur Sari Indonesia. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng pawang mangu nganti liksir sangengene ono kene aku nunggu kowe. Ini loh sama Mas Alek aja. Oh ngono ta. Ora ono masalah. Nah, iki bar nganu iki bar gajian. Mas Alek iki lho sing nyoting. Mau bengi kan ketemu aku. Oh, di mana? Oh, luar biasa pokoknya. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagat Gelagatmu saja
rasane mangkelake. Sini Bapak, sini. Ayo Pak. Tangan Ibu. Sapa wong sing ora gelo kandung adat kowe ora teko. Bapak, ampun isin-isin lho. Oh, Apa foto to se, dulu? inje. Habis foto sini ya Pak ya, ditungguin ya. Ini lagunya nggak berhenti kalau Bapak belum kesini loh. Sampai 1 jam. Jam. Janjane kowe ning ngendi? Gelagakmu saja nyupirani. Atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Lali janjine bersama Kak Vita Sayur, Anjir. Ratu Pantura. Iya.